Sinjang kirut sejatine wayang jajar gunung pinayungan semperating kondewan satria bagus ning rupa tanpa nyandang warna umat hari ketengah resi mangsa murung mamai Arya wong lo bener aja lani kanggo cilik dongkal sing duwe putu lanang mamai indah apa restu bos proyek minangkane panitia dewek juragan jengkolo iin putri turangga bapak warmin calon ungu mama dene miko sing duwe jangkar mamai imas bos martabat kanggo nanang pantane keding mimi kusne kedik ayah kus sing bayari sing paling eman sing duwe santing mamai ariskan sing duwe santing bos campur jaya kedik dengan